Nyo, tak tampani ora? Lah wau Mbak Ika orang nyanyi Liwong ditampani. Berarti aku ora nembang kuwi ya tetep tampani. Ya, tampanono. Wis. Nek ana dosane sangganen dhewe. Ora apa-apa dosa. Saiki ra kenal dosa duit ki. Ya duit ki ya kenal dosa, ora kenal dosa, bayar ora nggo duit ya dosa. Bayar apa? Lah upama pembayaran sesuatu nek ora nggo duit ki, ora nggo duit ya dosa. Iki lho. Aku ya kudu tok leksanani kuwi banyu. Ika enggak lho. Ming Banyumasan kok. Ming eling-eling sama eling, kaliya maning. Ya. Nah, aku ya tok iso. Wis kono kowe minggat kono nek ana. Lah piye ta? Mong ya tok. Ngopo dandan kok ming ya tok. Dandan apik-apik kok ming ya. Iya. Lah kan joget lenggere ra iso. Ayo sak joget-jogete Pak Kajari wis marem kok ya. Ganti liyane nggih Pak, nggih. Dito Pak Kajari yang mana? Pundi Pak? Kok do acung-acungan? Iso ngacung ora? Hah? Oh, kurang ajar ya. Lah yo. Kowe nek musuh Pak Kajari muni ngono, Tatin besok ke pengadilan. Kenapa? Nah, kesalahan saya apa, Pak? Kamu menganggap Pak Kajari tidak bisa ngacung. Itu melanggar pasal 521. Lah iso mboten, nek iso ya ora apa-apa kok. Ya. Pripun Pak gantos nggih Pak nggih? Pak. Pak. Weh. Sepulane ora urung kocanane dalan ibu-ibu yen aku sulaya agawe kelani mas kangkang cinta senajan datang banjir ning aku tanpa kalau makin sir. King share. Datang ke mati
matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya nak ya diaturake mbaka siji nak ya saka panjenengane Bapak Wakil Bupati ya Bapak Wakil Bupati iki ya termasuk penasihat PBKS Gunung Kidul ya nyuwun Sri Uning diaturake ki ana sing nyuwun Sri Uning mengkukur ning bawane dhewe sik ya ayo bawane dhewe sik monggo ayo nak Nes Agnes anakku wedok iki sing mojok dhewe iki ya maju mengarep bawa Sri Uning ya Nes ya ana sing nakoke Mbak Elisa karo Mbak Ayu ki mau tandani ya nak ora kok kepiye-piye sing jeneng menungso ki ya duwe pengapesan ya dua malam ini udara begitu ekstrim ademe ra jamak-jamak mau do sambat Mbak Ayu tenggorokane membengkak ya ora Mbak Elisa man difoto kerokan wo nganggo entrong kae kok nganggo entrong ayo neno Bebelo Wiratmaya Tan Wurung Sri Uning gugur neno dadi kusumaning bangsa ya karo sesuk meneh iki anu nggih Pak nek nyiarke kula niku sok isin sok tambahi gelar SSN ya mergane aku ki lek sekolah ki ora kuliah no tak omongke to bola-bali ki anggere muni SSN ki aku terus dicero wiagaku waduh SSN ya rasa mboten cah disukani SSN ya ayo piye karang ya wis piye nek sing ngekeki masyarakat ki ora ning Jakarta ki tau kok no gelar iki monggo katuran nampi wayang Ki Haji Seno Nugroho aku terus assalamualaikum yo didongake kowe diamini amin ya muga-muga iso ya ngono ya yes pokoke isih menep nek wis menep kabeh no aku no ya aku jek kemerangsang kok pikirku no ya weruh duit isih harep ya weruh wong wedok ayu isih ndelokke ayo ngono es aku wis kaya ngono kuwi wis tak butakan mripatku munggah haji dadi ora kenggo dening apa wae ya mabrur heeh bener ya Sri Uning ekor wis rampung lho Ampun. Ah, njaluk ekor. Ya, wis kowe nang kono wae. Ora sah kok berarti kula ngopo. Nyambut gawe kok arep males-malesan. Ya dumeh adem. Iya. Tetep kudu semangat, adem wae tetep semangat. Yo, kowe tetep nang kono. Langsung kur, Pak. Lah, buka celuk terus kur. Oh nggih. Sri Uning Mustika Tuban, tibabane wis kur. Oke wis ora do teng pendonong mripate. Sinden ngayal-ngayal tenan ya. Iya. Susah ngomong. Kene Sri Uning Mustika Tuban, ora bane seru banget mesti tenan. Ya, mangga. Ya, ayo Nes. Sri Uning Mustika Tuban, aku rasa
Mulane kok sing ngendhangke gawe bingung penyanyi. Iya. Linggoyang ora pas ya. Heeh. Sri Uning ki ana dhuwit 1 2 nyuwun ora Nes? Nggih, Pak. Ah iya nek karo dhuwit kok nggih, Pak. Ya nya 100. Nggih. Nah, kowe sing ngadeg. Kula dhewe. Oh, liyane ming tengoke. Alhamdulillah, matur nuwun, Pak. Wis begijikan nih. Iya. Kowe liyane rada ting besengut. Ting besengut iki kae batin kok ditenono engko. Nah, aku kon ngadeg njaluk melu njaluk. Iya, ya ora apa-apa. Heeh. Ki mau ana sing nyuwun Mbak Ika. Ya. Mbak Ika kepareng nyekar. Apa sapa sing kepareng nyekar? Sing tak golekane no, itu ing Besasi ora karo-karuan. Oh, lewonge. Lewonge. Saking Kapolres e. Ya. Liwong ki Mbak Ika ora pas. Ya, engko liwong ki biasane terakhir kok iki Mbak Ika ben nyanyi sik. Ya. Terakhir wae liwong ku sing guayang banget ki liwong no. Ya. Mergo sidene nganggo jengklit barang kok. Tenane, kowe ora percaya deloken kowe Anggris. Ya. Ayo Ika sik jumeneng. Ya, Mbak Ika saka ngendi? Saka Tanjung Sari Gunung Kidul no. Ya, Mbak Ika Suhesti. Ya. Nah, Nggih, Pak. dijoli apa? Engko liwunge diaturke liyane kowe. Ya. Liwung sing apik nek ora Tatin ya Prastiwi. Heeh. Oh, nggih. Kula napa niki? Kowe nyanyi apa liyane liwung terserah, sing tok senengi apa? Napa, Pak? Gundul pacul. Apik lho idene ya. Gundul pacul, Cul. Gundul kowe wong kowe ora gundul kok gundul-gundul pacul. Weh. Maksudnya kan iki ana rambute ana Lah gelungane. terus nek gundul nek gelungan mripun? Lah mulane kuwi nek cah wedok kok nyanyi gundul-gundul pacul ki ra mangun. Iya. Ayo. Gubuk asmara kena. Ya, lali janjine kena, tembang kangen kena. Ya. Napa? Gubuk kangen. Ya. Nggih. Apa ya? Lali janjine. Ya, ora apa-apa. Iki kok mutamati ya, Mas? Golek sing ora mutamati. Ya. Mek nek kademen ya ngono kuwi mutamati. Nggih napa? Weh, domonge kok. Kerep matine. Iya. Dina Minggu nggih niki malam Selasa, Pak. Kang Anti janjine apa nggih anane tansah semaya Tatasan. Alasan. Oh, alasan. Alasan ngandar angan duka
aku wis ora sing tak tunggu kowe ngajak nganti lingsir sengit ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra basi yen tak telepon malah sing tak tunggu kowe ngajak ning lamamu nganti lingsir sengit ana kene aku nunggu kowe SMS ra balesi yen tak telepon matur sembah nuwun. Mbak Ika ning amplop ana isine 100. Matur nuwun. Ndak selak ditembung tak keke. Nggih. Bangane engko di kula pundi Pak, ono lak malah kewirangan. Ya. Ya, ki mau pamundhutane Pak Kapolres Jani Liwong. Mengko Liwong tak caosi Pak Kapolres rasa dadak kuwatir. Ya. Iki amplop sing gemletek ning panggonku gandeng panyuwunan pirang-pirang no. Ya, kudu urut. Ya. Kudu diaturake mengko nek ora cukup wektune ya diaturake neng wayangan tahun ngarep lho. Anu gara-gara maksudku kok ya gara-gara ya ngono ya Mak. Mbak Tatin ini ada yang minta lengger Banyumasan dijogeti kali Mbak Tatin saking Pak Kajari Gunung Kidul. Hah?
Matur dhewe. Aku ora. Sing sinten? Pak Kajari Gunung Kidul. Pak, kula ora iso. Kok ora iso piye to? Eh? Ngadeg sik men Oh, ketok. kanggo ngadeg. Nganggo kok. Iya, alon-alon. Iya. Iya. Nyo, tak tambani ora? Lah wau Mbak Ika ora nyanyi liwong ditampani. Berarti aku ora nembang kuwi ya tetep tampani. Ya, tambanono. Wis. Nek ana dosane sangganen dhewe. Ora apa-apa dosa. Saiki ra kenal dosa duit ki. Ya duit ki ya kenal dosa, ora kenal dosa, bayar ora nganggo duit ya dosa. Bayar apa? Lah upama pembayaran sesuatu nek ora nganggo duit ki, ora nganggo duit ya Iki dosa. lho. Aku ya kudu tok leksanani kuwi Apa banyu. Ika enggak lho. Ming Banyumasan kok. Ming eling-eling sama eling, kaliya maning. Ya. Nah, Aku ya tok iso. wis kono kowe minggat kono nek ana. Lah piye ta? Mong ya tok. Ngopo dandan kok ming ya tok. Dandan apik-apik kok ming ya. Iya. Lah kan joget lenggere ra iso. Ayo sak joget-jogete Pak Kajari wis marem kok ya. Ganti liyane nggih Pak, nggih. Dito Pak Kajari yang mana? Pundi Pak? Kok do acung-acungan? Iso ngacung ora? Hah? Oh, kurang ajar ya. Lah yo. Kowe nek musuh Pak Kajari muni ngono, Tatin besok ke pengadilan. Kenapa? Kesalahan saya apa, Pak? Kamu menganggap Pak Kajari tidak bisa ngacung. Itu melanggar pasal 521. Lah iso mboten, nek iso ya ora apa-apa kok. Ya. Pripun Pak gantos nggih Pak nggih? Pak. Pak. Weh. Wih, karo Pak Kajari kok weh. Kaya karo kancane ora. Lah mboten ngendikane. Ayo adoh kok ya mau Pak Kajari. Niku lho. Kon bengak-bengok ya ora wangun. Niku lho. Ya. Ya. Atok ganti apa? Napa Pak? Gantos napa Pak? Kowe sapa piye? Oh, Banyuwangi, Pak. Ya. Nggih. Banyuwangi. Ah kok beda. Ya. Lah napa? Maksudnya nek Banyuwangi iki ya dite tampane 50 wae. Ya ora. Kok kowe ya ora piye? Wong jaluke Banyumasan kok tok ngetanke bablas pol kono. Ayo bingung, Pak. Ya mah kudu ragate tambah. Kok ragate tambah piye? Aska ngulon dadi ngetan. Ora akalmu. Lah iya ta? Ya. Maksudnya Pak Kajari wis seten beneng Banyumas kok kowe nyanyi ning Banyuwangi kono ya ora ket. Ya tak jak ten Banyuwangi nggih, Pak. Ya. Yo sabar, Bro. Cilaka. Kapokmu kapan kowe? Nah, nggih bawa mboten? Heh? Nggih bawa Ya mboten? nganggo bawa. Ya. Mambiat mayun eman. Ngapa, Pak? Piye? Darder ngapa? Apane? Kae bapak-bapak. Ambo takonono dhewe. Sawarane Dang apa lho, mbok menang. Gending pelambiangan. Ya kae iki asine ming do kae wong kok semono gedine. Lah kan sepira? Maksude karo sinden-sindeniane iki kowe lemu dhewe to dadi penonton ki do batin. Ya. Batin apa? Ya batin ki wah
Kae nek nggo hawa saiki cocok. Padake apa? Ha iya. Nyeram bayi Naswan Tara Banyu Pianyo wangi kelana kenang wetan segara ya iki Pak Kades Harga Mulya. Iya. Ya nyuwun lagu Tresna Waranggana. Lagu menika kagem sedaya pamirsa spesial kangge Rama Camat Gedang Sari. Malah aku tak matur karo Pak Kades sisan. Pak Kades kula menika mboten beto keyboard kalih bass kalih kendang dangdut dados nek tembang-tembang kaya ngoten niku mboten saged. Mengko ndak sesuk Adi Sowan Mrana wis dijagake lagu-lagu Banyu Langit malah terus kabeh malah. Iya, ngono ya, Mak. Mula ya dadi pamirsane Pak Kades wae ya malahane ya, Mak. Dijelaske ngono, Mak. Ya. Mbok menawa Pak Kades, "Wah, ora nggawa campur-sari wis ganti wae." Alhamdulillah. Iya. Kene awake dhewe pokoke ngladeni sing klasik-klasik wae. Ya, ya. lar lan kidul alas angker kang kaliwyat lewyat Belambiangan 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 aja takut kanthi sangga tanah India tanah India gumelyaring gumelyaring Taman Sari Nuswan Tara ya tibake gerajakan po anu manut gelang alit lha kowe iki apa-apa manut Tin sing duwe ide ngono lho gerajakan po gelang alit gerajakan nah ngono kuwi ces ngono lho cus po cus cek nah sing bener cek ah iya ceng sisan kok kowe meng arep mancing aku tekan kono kok mboten lho nek wis ora iso wong tak gek ces gek lagune apa kok cus malah cok barang ayo cek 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 gemek-gemek kaya nek ngajari nabuhe lho cek cek ceng cek cek ceng cek cek ceng bela nek jeneng titik-titik notasi telu titik titik 5 ngono kuwi lu cek cek mo ngono lho ala nggo ceng kok aku nek dicek terus ceng lah apa nih sing ceng 5 ne lho wah ya ora nggo ceng tetep cek wis gak nyanyi rasa cerewet kok omong wae cang ceng cang yo mangga tuh dadas
Ya, jatahmu. Wis, aku manan. Ya. Gak silak lali aku wis oleh jatah. Weh, bali kene. Rasido ndak timbilen. Wah, iki meng nyanyi sithik wae nek karo dhuwit ngalupe ra jama-jama. Iya, mau wis tok keki ya. Wah, jan cilaka iki wis. Tulung nek lali ledele colongke iki. Iya. Iya, wis ben. Ora apa-apa, Mak. Wis ben wis. Wis ora berkahi pokoke. Iki sing sepatamu elek ora. Ah wong kancane jek akeh kok ya senengane tatinke ora. Sesuk bali lho kuwi. Bali pira? Lho, kowe sesuk tak nehi amplop. Terus kowe nyusuki 50. Dadi sah. Jenengan iki kurang sugih apa piye? Ping 50 kok. Iki lho, nggo kas karo nggo jatah ibu-ibu warang nggo. Lah iki kula mengke nggih mlebu kas sing 50 ki. Kas sinden mlebu 50. Sing ngomong sapa? Oh, kowe aku tuk laporane sinden simpan pinjam kowe ming pinjam terus ora tau simpan kok. Niki sing entek-entekke ming tatin, Pak. Ngono nyilah-nyilih. Iya, potongane kok loket ngono ku wis. Potongan kok kaya loket ora. Iya, iki engko dipasrahke kas wiyaga. Wiyaga ya kudu entuk jatah. Nek sawirane akeh niki wiyaga entuk jatah, sinden entuk jatah. Kuwi engko kek wiyaga lho 50 ya. Ki pokoke tetep tak urus mbok ben ra urusan. Mak, wis tangon sakku ya. Jebuk dhewe nek wani. Wani, ayo tenan. Akon. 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 Mikir to, tak jukuke. Nek aku nekat. Rene cepet wani ra. Iya, nek aku nekat tak jukuk tenan lho. Jepun? Asli? Asli. Iki ora dikasuske lho iki. Dong manut Bapak, sapa kae Pak mau? Kajari? Heeh. Nah, ya aku. Kowe nek Pak Kajari Bali. Apa sesuk-esuk? Dah, nek wani ya saiki. Emoh. Isin aku. Ya wis iki ndekku aja direbut. Ya wis peken. Tukokno sego mlethis. Wis pokoke tak pujaku tukoke sego mlethis, tak tukoke panganan kuwi ya klenyit. Tak tukoke sandangan tak ngundodok suwek ya. 50 ki entuk sandangan kok. Wentono ondrok. Iya. Tak tukoke sandangan, tak tukoke ondrok tak nggo gegenen ning omah kobong. Kobong obroke ben. Iya. Nek kobong neh piye? Ya ben. Nek bahaya no. Ora, men kobong kok, Pak. Men keselamat sithik ning krowak ngono wae. Pokoke apa sing tak tutuke iki barang apa wae cacat. Ora apa-apa lah ben isis. Iya. Ya. Iki Mbak Neti ketua panitia nyuwun langgam ngimpi. Ya Pak Sunoto. Ya. Mangga dipun aturi, mangga Mbak Neti Sulandari. Ya. Ngamboroe. Ayo jumeneng heeh. Lah tertib kok ya kancane do ngadeg kok ora ngadeg. Nggih, Pak. Kaya lagi ngremindok wae ngene. Iya. Langsung, Pak. Ya bawa kok langsung. Pak Sunoto mau pesen wanti-wanti karo aku. Kula nyuwun langgam ngimpi nggih. Anu Pak sing nyekar Mbak Neti. Oh nggih siap. Iki isih ana kok. Lho. Iki Namung niku tok napa, Pak? tulisan. Ana karo iki. Ya, lho. Nggih kula niku. Heeh, mesti tak paringke pokoke. Tak dadi sego enak. Sip. Dadi tak tukoke panganan yo maregi. Tukoke sandangan tok anggo ketok ayu kae. Wis. Amin nggih, Pak. Tak anu pokoke tak sepatane. Esah Mary. Ndongake dalange nggo aku apik-apik. Aku nek yang Sing 50 mau tukoke sego mlethis yakin. padahal ora tau tuku sego. Ada tuku apa? Gue tuku daleman. Hah? Berarti kowe nek tuku murah-murah ya tinggi. Masa 50 entuk sak pasang. Kena gampang dedel. Bedah yakin wis ta yakin. Bedah wis. Tak pujekke bedah. Mbak wis lemu jekke iki. Ya, Aku sudah duduk loh, sudah ora urusan aku teplor ati aku ora ngomong kok.
Mau nek tak paringi 50 kowe muni, "Sampun Pak, kula wau sampun diparingi." Kuwi sinden jujur. Lah kowe ora ya. Aku ora jujur. Nyuk. Meneng bae lho ora omong nek wis ya. Suarae kono. Ayo Mbak Neti. Tak tukoke daleman bedak. Bedange. Ben. Ayo Net. Pokoke iki berkat Nek, tambani sik no. Ayo. Berkah. Tukoke beras ngemet sak cepuk iso dadi sak keluarga. Amin matur nuwun nggih Pak. Matur nuwun kalih jenengan pepalih Pak Sunoto nggih Pak. Karo Pak Sunoto aku nak ming lantaran. Matur nuwun nggih Pak. Tambahi Pak. Wes kok kaya ngono kuwi wis saja. Golek ana sing bengok-bengok karepmu lho aku ora ngono. Maturmu ngono kok. Ampun Pak. Ampun. Ya. Ngambara ing hawang Sajai karo Tatin ditukokke pulsa ketara utek HP. Tukokno pulsa ora ana sinyal. Sakit hati aku pokoknya malam. Ya. Bebasan tanpa tepi. Pak Sunoto mau ya wis dawuh, minjang kula nek pikantuk rejeki kula ajeng nimbali Pak Dalang sak rombongan. Amin. Dipujek-pujekke. Ya. Meka Mibar ngedari jaga ngulandara nglambara ngunggahi katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa sirpat seripit lembeyane mrak kesimpir nek nganti iso gawe renaning atine Pak Sunoto tak kei kaos Setu Pak aku kuwi ora sanding kok ndak oke kei kaos apa ta rasawe ya sripat
isih rada kaku. Aku ibu rumah tangga sing tertib Oh, apa ya? Gek piyaine alus karo piyai kakung ra tau jangkar kok kondang dutan yo ora iso ming neno upaya ming sithik-sithik. Iya. Ku nek karo sing lanange buasane mlipis dahar Mas. Ngersakaken menapa kopi napa teh? Toh, dadi ya wis ora iso berekspresi total. Monggo nek ngersakake monggo. Maksude kon maem sing aku iki monggo ngersakaken dahar monggo. Oh, sing lanang monggo sing lanang kerase ra jamak-jamak. Patanto. Akadur mbok injih. Ayo. Wagu ya nek basa iki wagu. Malah guyu engko malah. Heeh. Dos pindu, anu dos pundi? Dos pindu ora. Gua pindu lah. Saiki sing liwung, wah pamundutan liwung ki ana pirang kertas iki banget ya. Didadekke siji. Kita tampilkan Ike Nurjangis. Ayo kowe, kok sapa iki? Sip. Ibu Prastiwi. Wo, piye gagah gedhe dhuwur. Penonton ingkang ngiring mriku rada mundur Mas, rada mundur. Ngatos-atos lho. Nek pun ya ngeri iki. Nggih, mangke ndak kepancal nggih, Bu. Nggih. Nyun sewu nggih, niki wong tua malah kon liwung. Ora apa-apa kok ya kowe iki. Nuruti wong edan niki lho. Wong edan dengkulmu mlocot kowe. Wong edan yo apa-apa njaluk aku, njaluk bayar njaluk aku wong edan ora. Edan ora? Ora. Oh ya wis tak kira edan. Ya anggape aku nang kene iki edan apa piye? Gak omong dhewe, diwangsuli dhewe, guyu dhewe iki wong edan. Apa nyukurke? Kalau Ditra. Ya njaluk. Kowe kok kaya wong biak. Aku iki Mbak Yu kowe dadi mesti karo aku ya sak penake dhewe nya. Nih. Mau nek 50 liyane 100 kok. Iki pira? 50. Iki pira? 50. Iki pira? 50. 50 tambah 50 pira? 100. Ya nya. Oh. Petruk apa kowe iki? Nek ngene iki malah dadi 200. Iki pira? 100. Iki 100. Dijumlah? 200. Ah, ya. Aku ini ya gelem kok Ya gelem duit Ora gelem. Berkah ora iki? Berkah. Ya wis. Nggo tuku sego wareg. Nggo tuku sandangan wareg pokoke minta incem ming siji tok kae. Iya. Berkah iki. Ayo kancane sapa niki? Lah sakarepmu milih. Oh, nesu Sapa? Durung maju dhewe nesu Yuk, maju. Allah wong aku wong tuwa wae maju kok ya. Oke wong tuwa wae kendel. Iki cedhak mara tuane kok. Kae rak bojone Mariono dalang sambi pitu kono. Jaga imit dheke. Iya. Ya ora apa-apa ya nak ya. Ayo golek-golek 100 yo ngono. Heeh ya golek det saat abot ning kene iki yo. Mbangane buru gendong iki wis. Ya. Wis lampungi dhewe pas. Tak tambahi engko rampungi dhewe. Oke, beres. Ngono wis sinden ki sing semangat ngono kuwi. Iya. Ayo Wahyu ya ora gelem kok. Aku gelem waton dit yo. Dadi liwung atiku. Ya yo jogete. Oh
kandhani to. Aku iki megal-megal iki nek bodimu apik. Om bentuke kaya kotak sabun ngono kok. Iya. Kok gayane nganggo wagu. Isin aku suwe-suwe. Tenan aku suwe-suwe ora bangga ning isin. Aku nganggo ngepot-ngepot barang kok. Karepmu ya apa karepmu? Wis. Lho, kok sakarepmu piye? Maksudnya arep nguneke apa wae karepmu tak trimo. Ya tak trimo, ora trimo piye kowe? Ora. Yo gelut yo. Ayo nek wali. Ma. Ama. Aku gelut ro kowe tenan kaya men nguleng-uleng sabun. Anggere bajak kene merucut rono. Bajak kene merucut rono. Wah, menungso kok bentuke kotak kaya ngono. Engko sing tak pejat ngelamu ya mulas. Ya, Pak. Sabda Pandita Durna. Sabda Ayo bener wi. Iki cendole. Mengkari golek cawete. Dawet. Oh, dawete. Ayo cendol semono. Cendol dawet. cawete sapa? Hei. Wong wedok ngomongane kaya cemplung neraka. Ayo ngancani kowe. Kita berdua di neraka. Wah. Ngomongane ngacrangcul kono. Emah ora sudi jajar kowe. Ngopo? Kowe dhewe wae. Aku nglipur wong akeh, ganjarane akeh. Engko tak jak kowe tetepan. Kok dijak piye? Nek ning neraka. Kek anguk-anguk tak kenekke. Aku agak nganggo tok kenekke aku nyengkah. Set. Hah, tetep tak tarik modiar ya. Pundakmu. Edan lah. Aku arep nesu wong kuwi Mbak Yuku. Lah biyen sing ngedusi aku sing ngatoki barang ya dheke. Kok ayo saiki tak dusi. Gah. Mau lah tenan suwe. Mentok ilang-ilang ilingi. Biyen kira kaya ngene lho. Edan lah. Ayo, tak nggo dolanan. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih niki sinden cangkeme elek. Nggih, yo mangga. Dadi wong bagus dadi kok ati ingkang sirang dalu. Oh
Sena. Ono pandangan lumayan kok emoh. Pandangan apa? Kok ngono kok lumayan. Kaya ditungi bagor. Anggap ora. Emok tetep ra tanget ke aku wis apal kok aku. Iya, mesti ngono kuwi kok dendame karo aku ya wis ben. Ya ora apa-apa. Kowe tak tambahi engko. Ya, nuwun ya Le. Kayak gini sih. Ya. Yo meneh. Anu, iki sing terakhir ngejak kanca, Tatin. Sing nggo duit 50 ra bayar. Oh, ayo. Dikutuke. Butuhke. Heeh, diceneng yo, jak yo. Ayo. Yo, digandeng. Nek ra gelem ditantang gelut. Kula pon PW di sini. Aku yakone bose. Agak diparani. Kuwi iki apa-apa ditung, tak omongi. Dit 50 kowe tetep doyak ket sesuk. Nek ora tok lunasi. Kok dadi Apa ya? tak bandem ambiar. Oke wis. Ayo. Jak Tatin kuwi. Nglunaske sing sekan. Engko ben segane ora mletis. Kula ra iso. Nah. Rangkul. Oh, ngece. Oh, kurang ajar kuwi. Ngece, nek kuwi yakin pelecehan kuwi. Mbak Yu kuwi ra trimo aku. Apa ora trimo niye? Lha kowe iki Mbak Yu kowe kok kowe ngrangkul njero. Lah ya asing tak rangkul ngono lho ning sebelahne Lah iki kliwat. biyen godhog wedange tak goleki. Kok terus Mau balesku kuwi. Yo, tekan ndi? mbah Tekan Imogiri. Sabtu Nyanyi. Nih, lah aku ndi? Ngapa kowe mengesahke kok? Aku 200 e. Ayo sak ngarepe iki Mbak Yuku kok wis tok ece barang. Ora ngece. Ngene. Lah ya arep Aku ngerti ora, wingi iki godhog wedange tak golek ilang kok. kok saged. Aku ora yo aku godhoge wedang arep adus ya ngono kuwi. Yo kowe iki nang ndi to? Bur nang isor kompor meneng wae ngene iki. wis ahli ngece kok gak dosamu. Aku nang kene. Wo tak kira jligen aku ya. Pon iki nggih. Wis. Wis, yo. Lah sida mletis to? Ora, wis Ya. enak pokoke. Alhamdulillah. Kok tukoke sego ya enak, kok tukoke panganan ya mareki. Mar tok tukoke apa? Daleman. Pas dinggo. Iso edi peni kan. Iya. Aku tak nyuwun suarane Orisa nek. Oh ya. Ken mau tak mimi. Tae mane-man aja nyuwara engko tak nggo gara-gara. Ah iya. Ana kabeh do digunakake limbukan terus gara-gara nggunakake sapa? Carane wawan ki do wayu-wayu. Ah iya. Kudu nurake sing seger. Ya iku Orisa. Iya. Iki Agnes wis, Ika wis, Tatin wis, Neti wis. Wahyu wis mau. Prastiwi ya wis. Wis Wahyu. Ngelembrek. Heeh wis. Golek sing isih seger. Ah iya. Arep nembang apa kowe? Anu sa sing klasik. Apa? Ngaturke sing klasik. Birunya cinta. Hus. Birunya mripatmu kuwi kok aja biru. Aneh-aneh lah. Klasik ya Kutut Manggung, Ular Kambang, Gathik Glinding, Sinompari Jatha. Lan sak piturute. Ngaturke apa? Sineman apa? Sak ngarepmu. Sineman apa? Tak tantang kowe saiki. Tak goleke pengendek. Mas, kendang Mas. Nah, Mas Kadi Rawoe iki dalang Sukoharjo men ngendang. Kendangane apik iki arep nantang Sineman apa? Ora pengendangmu wae. Wah, pengendangku saiki ngel kandang. Aku saploke nesu-nesu iki lho. Wis jan. Buka srepek kowe kleru kok saiki. Tok cek bluk ngono klep.
arep. Prihatin aku saiki. Samploke gampang nesu wis ora gelem sinau bab-bab. Wis tak omongi to sesuk ki ning Blitar, ning Tuban, ning Trenggalek. Sinau gagrag cara Jawa Timur. Tembang-tembang ki paling ora kudu orek-orek. Oh, ku ya mesti dijaluki. Heeh. Tayuban ki mesti dijaluki. Mangane engko nang kono mati kutu. Nyuwun 8-9 modar kowe. Ana to gending. Ana daerah Blora ana 8-9 apa 8-6? Hah? 10-8. 10-8 ya. Kuwi tembang apa? Kuwi tembang apa kuwi? Tembang angel kuwi. Oh, kudu belajar tembang angel pokoke. Kudu belajar. Ane play malah ora dienggo belajar malah tok nggo wayangan dhewe iki. Aku ya getun dibatalke piye? Aja mesake kowe kono wis latihan barang wis utang apa-apa. Heeh. Mangga, ya. Napa Pak jenengan? Lho kok iki kepiye to? Bocah kok seneng gemes lah aku suwe-suwe kok. Kelambi lurik napa mari kangen? Wis terserah kowe iki ngau kelambi apa-apa mangun. Nggih. Yo. Kaosan sing mangun. Nggih lurik mawon nggih. Heeh, lurik. Bocah kok kaya ana wiyaga sing muni kon nganggo tank top wae. Gundule atos. Nah, sapa iki? Ya ini kok Nur. Ngapain Nur? Njaluk ngapura. Oh iya. Ora apa-apa, tak apura. Heeh. Di pikul siapa? Piyagaku. Aja kon garapi. Oh iya. Ayo. Klambi lurik, Mas. Sing ngendane klambi lurik, Mas. Mama. Arep entek-entekke ditku ning ora apa-apa. Anggere rupane mak tratap aku. Pantas luwes polatane dasare Mas kon namo kiring seripat tripit lembehane sisa gareng kowe meso nek ndelok YouTube tak matke kok sabetan-sabetan kaya sing apik tangane kepiye to tak gedhekke nganti. Nah, kowe belajar itu jangan sampai berhenti dari umur berapapun. Jika otak masih bisa menerima ilmu, kenapa tidur? Kenapa tidak belajar? Ayo kuwi wis saiki nek mung jinggo ngene-ngene iki tangane mula keplane ra tek apik. Anggere muni jarak jauh terus ngene iki. Musuh kowe. Anggere ning sing munggah terus kene. Ya.
Deg-degane sing bener nang kene. Kok ngerti-ngerti ya. Kandhane kok. Ane ora ana bangsa ya aja mandeg. Kono yasinan sik. Oh, sport trio ngono mangkon yasinan. Ya. Meleh Pak niki. Wis sambung ta? Nggih. Wah, ya saking kepenake kowe nek njeneman kambil urip iki rasane kaya kepenak banget, Gek. Wah, ya ora krasa wis rampung ngantian gong aku. Bapake nyuwun meleh e. Sapa? Sik ngendang. Oh iya. Oh, meneh ora apa-apa, ben. Lah mandeke ten mriku, kan baleni maksude. Mandeke ten mriku. Sona iki nek mandeke apa? Lah bapake kok Ora waton ngono. Ndemen mandek sik. Hop. Kandhane hop kok. Biasane nek anggere kon hop angel. Iya, nek siramane mlaku iki kon hop angel ora jama-jama. Kebablasan ora tenan to ngayal kok kowe. Ya. Pisan kas. Satya watu ladan minggir Indonesia ngawur banget yo pantas luwes polatane aja tok get-geti ngono kuwi lho. Ndang tetuden tuntakane cukup lho tak. Ketek nek sing ngeno ngantuk dadi totong. Wah, palaran to, palaran jengkolmu. Ayo, monggo.
dalan kaya ngene dituthuk bareng kok penae ra jamak-jamak ya wae. Niki ingkang ngripta Pak Wasiran. Oh, nggih. daleme ngendi Pak Wasiran? Piyai mriki. Piyai Gunung Kidul. Nggih. Elok tenan. Pak sapa samiran? Wasiran. Wasiran. Oh, wis tau ketemu dek nalika nang Putat kae lho. Ana Pak Joko barenge Pak Wasiran ki sing ngripta klambi lurik. Waduh. Berarti Pak Wasiran ki penjahit. Gus. Dosen, Pak. Dosen. Oh, ki rasang gagas Bakong. Pak Wasiran ki ngripta klambi lurik. Nek ra dijahit ora iso dienggo. Neng kuwi sik ngripta ki tembange iki lho, Gong, tembang. Oh, ayo digenahke sik. Heeh. Tabuhan kok penake kaya ngene ya. Kendang ki isone muni dikeplak. Gambang ki isane muni dituthuk. Nggih. Nek kempul ki isane muni dijagur. Nek sitri isane muni dicuwik. Oh. Nek sinden ki isane muni dicuwik sik. Terus dituthuk. Kok terakhir dijagur. Ndlem. Kaya gong gantung. Gong duduk kok gong gantung. Gong ya bentina diduduk ora. Gong kok bentina diduduk ngarep dipendhem apa piye? Ayo. Wis ben sak. Kula nyuwun pambiyantune. Ha saiki coba Mbak Ika iki biasane pentase pentas campur sari. Coba saiki Mbak Ika nek cara klasik. Wah iki. Ya Mbak Ika. Cara klasik. Mbak Ika iki biasane pentase campur sari basa. Lali janjine lali. Lali nyaur. Lan sak piturute. Iki di aturi supaya bawa utawa nembang cara kuna. Pamane apa rek? Wis sing kuna-kuna sing manut. Engko bar iki terus tatin. Nah. Tatin kok dienggo jineman Surya Madu. Wih, jineman Surya Madu ki ana apa? Wah, kowe ki nek dadi seniman ki sing gendeng to, jineman iki ora mung keluar kambang tok, klambi lurik, jineman kandhek, mari kangen. Iki anyar iki Surya Madu. Weh. Mijil nggih, Pak. Heeh, ha? Mijil. Heeh, iya. Heeh. Urung-urung kok iso. Nana. Sepira sur? Nena. Wah, wis mesti mirasa mbok yakin sumpah wis ta. Duh yang ban corleng iki rombongane sapa iki nyesel nang kene siji iki endi kuwi penabuh kuwi lho grupe sapa kuwi melu kene kuwi oh ya grupe awake dhewe. Wis aku ora ngakoni nek ora seragam. Seragame kancane beda dhewe ora. Malah itu mplontrang ora kane-kane. Wis sekit sore mau wis ngampet ambegan lho kan. Saking wedine lho. Kowe teko iki mau wis karepe arep nubruk sikilku karepe. Nyuwun pangapunten. Wah wis cilaka iku wis. Ini sing marahi menurunkan derajate warga laras ya ngene. Dianggap warga laras ki ra duwe seragam, mengko seragame pirang-pirang kok. Sing ngumumke sapa? Wah sing ngumumke iki ya pimpinane pengrawit sing sok ngumumke seragam. Mamantri. Oh, nesah-nesu.
Barang ditakoki iki sagame apa? Abang. Wayah supaya resik panggunge sing gerong kok ning kursi kono wae. Aja. Wis sia-sia banget ora. Wis salah pisane kok tak unek-uneke kaya ngono. Ha iki disetremeng sing nonton ya ora mung warga Indonesia Raya. Sak dunia padha mresani sing chatting aku saka Texas, saka London, saka Amerika, saka Prancis, saka Jerman do nonton Malaysia pirang-pirang. Le nonton malah ning Taman Budaya Malaysia iki ayo. Ngau layar lebar. Wah iya to. Ah kok ngelak-elak ya ora. Kene kono ning undang-undangan kono. Sia-sia. Ya, iki yo. Wayah wis kliwat limbukan wis ayem ya mesa. Konangan gara-gara. Santinet. Mau nek kelingan limbukan mau takon liwung ro Prastini. Wis, raine wis abang branang kaya wis. Ngono nangis diloko karo. Ora tok garap terus ngerti-ngerti. Aku tak bali nang cangkringan. Wah, Arisa muni mesake ngono. Ya kono dipeluk. Ya. Lan bos nayo men radem masuk kadi men radem mau ning nggon kempul wis kemulan jagat enak sedane kelakon marut teres kengis sambre gantanya gorengan ati wah, menak tenan kanggo paukuman Katno Mijil ketoprak. Iya. Ya. Sing seragame beda dhewe. Nek ora dihukum tuman wae. Aduh. Ya. Kados Gusti ayo sinden mulai sembodo suarane ya apik tenan kok sampun tengah yuk sampun tengah
pun tengah-tengah. Ratri Sinden Gerong. Langsung rangkep aja. Ya, reng. Nah. Pangin miturut pangrungu ingsun iki geronge selip sing kono pipa pabrik sing kene pipa banyu sing positif endi banyu liwat pabrik maksudnya pipa apa iki mau kono kok pabrik plastik kok pabrik plastik kon gilengke piye aja kejemenan ora sing kompak ayo andan-andanan plastik ngandani Wayu ngandani nanti ngandani Tati nanti ngandani Ika ngandani Orisa ngandani Ares ngandani aku. Wah iya. Kowe ngopo aku dadak dikandani barang. Aku ngandani blendis. Lah ya. Wis turu. Ya. iya ya aja ngece karo bakul tempe. Ya. Iya. Kome ya iya. Gusti Mas Katno Nana Cidren Janji ya apa Cidren Janji jambu apa jero kuwi jambu apa jero ora penak banget iki mau jenenge mijil ketoprak heeh iki saka panjenengane Mas anu grup utawa kru Fuad Sound System heeh Natin menturutke wae ayo gawe anggere dikon kok mripate mlorok lho mesti ayo ora kena. Tak ayu dereng lho. Wis kok mau. Wis ngapa? Ya surak mau angel lho ya surak iki. Ya.
Angge bawa. Anggo bawa. Nyingkar nyingkur Neno wiwitane ki sapa ya dandani omah kuwi ayo wong lagi bawa kok tangtung mengko nek pakune modot ki le nuthuk engko ngomong wae nyingkar nyingkur lingsem yen mutan kondo entuk wayu ki mau wayu napa ora ngerti ra bro ngerti kowe apa ndak ketiban kanugrahan kok ngerti waduh ngono mbok krungu apa kok oh ngerti aku kaya ketampek waduh lelampahan kang wuri nganu Mas di kendangke cara badutan pos ragenan terserah ha men di contoro pengendangku kuwi angel kon badut anu ki kon badut angel karepe arep dosa muka blak-blak ayo kene tresna tulus nadyan engku bek asma mugi-mugi kepareng bareng ora bubar iki dong-dong tandur anu aja manut Mas Bendol ayo yuk yen liwat aku kelingan waduh kubo kae nonen ayo ya neng jagat tulisan warna abang aja didodom ya ayo ter kender kula ajeng muni jenengan muni terus e ora apa-apa kok ya mune ra ono sing muni bingung nyenyet banget yen liwat aku kelingan kebok kae biyen tanggo leren ning jaga kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang
sound system ngatur meneh Bapak Sunata. Sing keparang wis ya kuwi anu tanggap warsa ning tanggal 1 Juli. Bengi iki tanggal 2. Oh iya. Wis jam 3 kon tanggal 1 Juli. Ya mau sadurunge jam 12 mau isih ngance tanggal 1 Juli. Wis omongmu kok bakul obat ora. Ayo aku wis ngaturke apa wigatine kok. Heeh, ya. Ki mau jenenge wis ngaturke gubuk asmara. Ah saiki si Wahyu terakhir iki. Ah iya. Main kepareng nyekar. Ngaturke apa Wahyu? Iki ana sing nyuwun sesideman. Wah iya. Ayo yuk sesideman. Ini ngenteni ra gek muni-muni. Aku lho nggih ngentosi, Pak. Hah? Kula nggih ngentosi. Lah iki nek cocokane ngene iki kari nabrak kowe. Nggih. Ya. Wiwi tane ngati-ati ya adem iki pancen lah ora terus le ngombe iki ora ngawur kaya ngono kuwi. Wahyu ki senengane. Handere sang peke Pria bagus kang olah budaya. Wah, edan kaya kang olah budaya. Iya. Terus arep ngopo ya kono iya saking senengku ya cengkoke ditirokke senenge Raja Majama. Sowan menyang kutha Gadhe. Ayo. Angel, Pak. Isa kaya sinden ora ampuk digodhog e. Sowan menyang kutha Gadhe. Ana dipedhot. Ngono. Sowan menyang kutha Gadhe. Ora iso. Salah. Tek ngono. Rene. Jas, rupamu kok malah apik banget ngapa. Iya. Bendara terus kayung yon. Ya. Bendera terus kayung yon. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking ukir suar kurang
permana ya swara kurang permana ning wasis ha angungrum marang bendara sang Tiah Sulestyo ingkang saking pijer ngincangake alis terus tresna sesideman tungdang ya terus tresno sesideman bace patenana timbang bepisahan luweh becik patenana timbang perpisahan Sulestyo rewangi samudana ngarang kula warga garwa lan praputra liwat kincanging alismu repitang randang biasane ngatiku muslim serius waktu aku isih mampu lateni sholatmu monggo kowe bocah gunung latihan bocah gunung ketuko halimpo jiwa rakyatku makmur kehormatan mumplong kerukuh tanpa nyamleng tenan kok nyamleng aku rasane ngene kaya emoh wis gara-gara oh iya alalelane alismu ayo urip ana kutha gedhe kawetan ugoke masa isine apa wae latihan sesideman mesti tak slow lagi gas tipis-tipis
Wis cukup. Rasa werna-werna ini ora diteruske lakone. Rampung-rampung. Ngarep nuruti Bagong anu tetembangan terus sideman Gupuk Asmara. Lali janjine. Wah. Nganggo wektu. Angon wayah. Penake dhewe ora.